Imam Ahmad wal Hakimi. Nggih. Mboten. Pundi? Bang Abi Ya'la marfu bisanatin. Wa inda Abi Ya'la lan mungguhe Imam Abi Ya'la marfu'an. Hale hadis marfu. Bisanatin kelawan sendenan hadis sambung sampai Kanjeng Nabi. Rijalu kang utawi perawine hadis sing riwayatake iku rijalus shahih, perawi-perawi yang bisa dipertanggungjawabkan. Jadi hadis sahih, ora abal-abal, ora tukang hoak. Sing cerita sing nggawa ora tukang hoak. Bisa dipercaya dan dapat dipercaya. Rupane hadis man tarakal jumu'ata salasata juma'in mutawaliyatin faqad nabadal islama wara'a dhahri, yakni bila udriyin syar'iyyin. Man utai sapa wong iku taraka ninggalake sapa man al jumu'ata ing salat Jumat salasa juma'in kelawan telu pira-pira Jumatan mutawaliyatin kang bertubi-tubi ora ana lete. Jumat saiki ora Jumatan, besok ora Jumatan. Jumat ngarep boten Jumatan, Jumat ngarep neh boten Jumatan. Terus ndak ada selangnya. Fakat nabada mongko teman-teman buang sopeman al-Islam ing agama Islam. Wara al-dhahri ing dalam buri kegeriman, yakni ngersake sapa Abu Yuna bila udriyin syar'iyyin leh ninggalake Jumat mau kelawan tanpa udzur atau alasan sing dibenerake agama. Niki enten dawuh man tarakal Jumat salasa mutawaliyatin Jum'ain mutawaliyatin faqad nabadal islama wara'a dhahri. Barang siapa yang meninggalkan Jumat sampai 3 kali secara bertubi-tubi, berturut-turut, Jumatan besok ora Jumatan, Jumat ngarepe minggu ngarepe ora minggu ngarepe meneh mboten. Fakat nabadan Islam itu sama halnya dia telah menghina Islam, membuang Islam wara'a dhahri. Di belakangnya maknane belas orang ngregani Islam, ngenyek Islam. Ngakuni Islam, iya. Tapi Jumatan mboten kok sampai 3 kali sama dengan menginjak-injak Islam. Nah ini rada hati-hati. Tapi catatannya apa mutawali ya 3 Jumatan bertubi-tubi. Tur bila udriyin syar'iyyin leh ninggalake mau tanpa alasan yang dibenarkan oleh agama. Lah alasan sing dibenarake agama kaya dene wingi napa? Loro. Udan terus kanggere wong sing ora ndek payung, ora ndek mobil, ya. Sing ndek payung, ndek mobil berarti tetep wajib. Nek napa nunggoni wong loro. Nek napa? Betong, betong iku becok. Nah, basa pati. Nah, repot basa pati. Ngantuk sapi sing tenanan tidak bisa ditahan. Saya nyate Pak ribet. Biasa ngudek-ngudek nang jaringan Jakarta Bekasi ngudek-ngudek. Sebab lah tanpa hal-hal itu kok ninggalake Jumatan 3 kali berturut-turut, kamu sama saja menghina Islam, meremehkan Islam, membuang Islam di belakangmu. Maknanya ya wis ora regani Islam. Nek ngono berarti Islam tidak bisa menjadi jaminannya untuk mengantarkan ke surga. Wis iku itu. Karena yang memberikan jaminan dan menjadikan jaminan manusia untuk sampai ke surga Islam, iman. Kartis surga iman Islam. Kalau sudah kamu hinakan kartis surga kok wis ngono. Mau hati-hati. Wa ya ale utai Jumatan iku fardhu ainin, hukume fardhu ain. Harus dilakukan, fardhu ain itu harus dilakukan tanpa ada toleransi sama sekali.
tanpa ada tawar menawar sama sekali. Kudu kudu dilakukan. Tanya halamannya yang kitabnya sama Pak Sotik. Mas Rafiq halamannya kitabnya beda nih Mas. Jumat itu fardu ain, kewajiban yang tidak bisa ditawar menawar lagi. Kanggone sapa? Ala kulli muslimin, kanggone saben-saben wong Islam per individu muslim. Jadi pengkantong KTP Islam ya, niku napa? Wajib Jumatan. Ber-KTP Islam wajib Jumatan. Soalnya harus punya KTP Islam mestinya ya kudu Islam. Berani menyatakan, nggih. Tapi orang Islam sing wajib Jumatan balihin dewasa. Dewasa niku nggih umur panjenengan niku wis kelewat dewasa ya. Nah wis tuwa wong iki. Jadi mulai diwajibkannya dewasa. Cara umur 15 tahun. Urung ono 15 tahun kok wis ngimpi basah. 10 tahun kok wis ngimpi basah berarti wis dianggap dewasa mulai agama. Ya. Balik dewasa. Niku berarti wis napa? Kewajiban Jumatan. Nganti umur 17 tahun durung tau ngimpi metu mani. Tapi kan sudah melewati batasan 15 tahun, tetap sudah di masa wajib Jumatan. Jadi awake dhewe sing ning kabeh wis dewasa. Wis wajib napa Islam. Kula jenengan dikatakno ora Islam ora gelem nggih. Nah, ayo pas tadi ngono. Gelem. Ngamuk. Oh ya uti. Kamu juga barang gelas. Buktikan keislamanmu. Karena Islam itu maknanya al-inqiyad, tunduk patuh. Jadi muslim maknanya wong sing tunduk patuh maring aturanipun Gusti Allah. Buktikan. Ya, buktikan kemuslimanmu salah satunya dengan cara napa Jumatan. Balik awal itu jelas wis balik. Akil berakal niki bisa berfungsi untuk berpikir. Orang edan, orang diem, orang senewen, orang apa meneh? Ayan, orang apa meneh? Semaput, akal tidak berfungsi apapun sebabnya, yang penting tidak ada unsur kesengajaan. Niku wajib. Jadi nek ana wong kok ora Jumatan wis gedhe ngene iki berarti akale napa? Kayak wong ini, tapi diunek ngene yo ngamuk. Ya toh. Nah, basi ora Jumatan. Tapi ngamuk yo piye ancane. Ndak karen lanang. Jadi wong wedok ora wajib Jumatan. Ning wong wedok sah dan boleh melakukan Jumatan. Ya, niki eling-eling. Wong wedok ora kewajiban Jumatan, ning sah boleh melakukan Jumatan dan Jumatannya niku bisa mencukupi pengganti sholat duhur, bahkan lebih utama. Gitu. Ini kadang ono daerah kene perang mau itu ada Jumatan sing tuwa-tuwa tak bisa. Karena apa? Karena lebih utama? Karena status predikat sholat Jumat lebih utama ketimbang sholat duhur, ya. Hurrin merdeka, bebas, tanpa ada tekanan. Mboten budak ini hidup yang penuh beban. Berarti ini tanpa beban. Bos seorang Indonesia siap, bos kudu Jumatan. Moto pegawai swasta, petani macam malah kudu Jumatan. Nah saya ini buruh-buruh nih, ya pengertiannya apa? Bose-bose wae. Sampai buruh menekan anak buah, ini alhamdulillah di Indonesia ini aturannya apa? Mewajibkan perusahaan untuk memberi kebebasan
Jumatan, kebebasan napa sholat gitu, ada undang-undangnya. Merdeka tanpa ada tekanan. Jadi kan mau merdeka apa? Ya. Rakyat pikirannya terjajah. Ya. Nah, ya Pak Kang Sohiman, Pak Harun kan terjajah. Betul. Terjajah oleh cewek, terjajah oleh pola itu. Jadi pian merdeka. Mukimin bertempat tinggal sementara. Ini biasanya udah bingung. Bidana mukim itu wong kang manggon sementara. Belum bertempat tinggal permanen. Belum punya kakak di situ. Jadi hanya punya tempat tinggal sementara. Diarani mukim niku nek bertempat tinggal di suatu daerah minimal 4 hari. Di meskipun jeneng kaya abri pegawai negeri ini kan ada tugas kemana? Ayo jenengan Pak sapa niki Pak Arif dhisik kan ditugas ning Bali ning Jakarta. Ini berarti mukim bukan mustautin. Maknanya apa? Hanya kewajiban untuk melakukan Jumat, tidak mengesahkan Jumatan. Syarat saya Jumat napa 40 orang. Madzhab Syafi'i. Lah wong sing mukim tok hanya bertempat tinggal sementara jenengan boro. Itu berarti bertempat tinggal sementara. Kontrak. Ning perumahan kono wong kontrak berarti bertingkat sing kontrak niku wis ndek kakak mriku derek. Bertempat tinggal sementara niku mukim istilahnya. Nah, pegawai negeri tugasno sementara abdi dan seterusnya. Niku hanya berkewajiban untuk Jumatan, tidak mengesahkan Jumat. Wajib. Nenek Jumatan tanpa adanya pegawai negeri yang ditugaskan di luar daerah, tanpa adanya wong sing kontrakan wis ana 40 sah. Nek durung ana penduduk setempat nggih durung sah. Paham nggih? Jadi mungkin ini jenengan sing nggih krungu nggih mungkin ono main kontrak ya. Kontrak pegawai negeri, pegawai napa abdi yang ditugas-tugaskan. Iki harus dipahami. Mau delek napa? Hah? Mboten. Paham nggih? Nah, niku mungkin pemburu, perantau, mungkin karena bertempat tinggal sementara. Meskipun suwe bertempat tinggal di daerah, tapi dia tidak punya kakak di situ, tidak punya rumah tetap di situ, ya sudah, mungkin istilahnya hanya bertempat tinggal sementara, hanya berkewajiban Jumat, wae Jumatan kudu Jumatan, ning tidak menjadi syarat sahnya Jumatan. Paham ya? Sahihin terwaras. Waras jasate niki yang dimaksud waras jasate. Nek waras akale ya akil mau nggih. Jasate waras. Iso mlaku, iso tangi, iso sak pitute. Lah jenengan kabeh niki kan wah, coba jenengan iki berarti kabeh niki dadi kewajiban. Islam yo baleh, dewasa yo akil, yo lanang, yo merdeka, yo mungkin, yo bahkan mustautin, sehat. Iya, meskipun sing loro pikir. Tapi sepanjang urung edan ijek kuat. Nah wis edan ya wis meneh. Ngopeni awake dhewe wis ora kober. Oh, paham nggih? Wa ya te Jumatani kurang atani ana 2 rakaat. Jumatan jumlahnya hanya 2 rakaat. Jangan sampai lebih, jangan sampai kurang. Cara lain ngaji awan mau sing 2 rakaat niku dinggon-nggoni khutbah. Karena Jumatan niku menjadi napa? Pembanding daripada zuhur. Sehingga salate ya waktune kudu nenggon waktune zuhur. Ya. Jadi akhirnya zuhur niku 4 rakaat, Jumatan 4 rakaat, juz khutbah loro iku mau dadi gantine penyeimbang rakaate nek salat zuhur. Wa waktuhu niku napa ka waktu itu. Jadi
Awas, tapi harus dicatat lagi-lagi harus saya ingatkan, masuknya waktu zuhur itu bukan hanya sholat Jumat, tapi sejak khutbah. Jadi ana khutbah kok durung mlebu waktune zuhur mboten sah. Kalau khutbah mboten sah, berarti Jumatane nggih mboten sah. Hati-hati. Cuma kadang-kadang di perkotaan itu juga banyak ngejar waktu, ya wis dicepetno khutbah. Nah, ini kan repot. Maknanya waktune dicepetno, kalau terjadi sampai belum waktu masuknya zuhur, berarti khutbah mboten sah. Nah, khutbah sah, Jumatane sah. Yukra'u kang den waca fil ula ing dalam rakaat sing pertama nadban klan sunah ba'dal fatihati ing dalam sause maca surat Fatihah apa suratul jumu'ati, surat Jumat. Wa fi tsaniyati lan den waca ing dalam rakaat yang kedua apa suratul munafiqin, surah munafikun. Dalam Jumat, salat Jumat, dua rakaat tersebut sunah membaca surat Jumat setelah Al-Fatihah di rakaat pertama, di rakaat kedua surat Munafikun. Ono sing hafal mboten iki? Ora apa? Podo, rasa isin-isin. Kula yo ora hafal Quran ku jus pinten niku. Wah, juse we ora ngerti apa meneh ayate, apa meneh kalimat. Repot. Tapi niki untung sekedar apa sunah. Jadi apike ngono ya. Apike maca niku. Tapi jenengan nek nuruti ngono ngelu, apale ya kulhu karo kul ya ngono to. Wis sementing ana sing apale bukti nek Islam apal ra ketu kulhu karo kul ya. War asri ya sing gua minggu. Ana wis muni kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu binnas kadang keliru dulu. Kul a'udzu birabbil meh tabet ya dah. Mubeng karo mubeng. Kuliah wae kadangmu mubeng. Yes, ngono kuwi lah. Tapi kula yakin jenengan hafal kabeh. Kecuali surah Jumat karo munafikin. Aku sampean mboten. Oh, jujur. Aku ora arep muni goblok ora, jujur kowe. Mergo aku ya ora hafal. Nek iki kok ora hafal, solusine piye? Sabihis al-a'la fil ula. Maca surah Sabihil a'la, tegese al-a'la ing dalam rakaat yang pertama. Niki mungkin hafal. Sabihis marabika a'la alladzi khalaqa fasah. Nggih. Apa? Pak Halim apa ngoten? Berarti arep muni apa? Aku nek kon munekno. Ora muni apa? Are guyu. Wa fi tsaniyah in dalam rakaat yang kedua surat Al-Ghasyiyah in surat Ghasyiyah. Hal ataka hadi sunnah Ghasyiyah jaharan kelawan banter. Sabi isma kal Al-Ghasyiyah diwaca banter. Dadi rakaat 1 2 in dalam salat Jumat niku harus dibaca keras. Niku lain daripada yang lain. Nek salat saliyane salat Jumat sing fardhu niki ketika dilakukan di dalam waktu siang niku aturannya apa? Sir. Allah, gitu nggih. Sehingga ana wong qodho salat Isya, salat subuh, salat maghrib kok diqodho ning wektu apa awan ya kudune sir. Aturane gitu. Menghormati. Kan tamu, pendatang. Isya ninggon awan berarti kan pendatang harus bisa menyesuaikan adaptasi. Sebaliknya sholat zuhur asar dikondoni ninggon waktu bengi ya adaptasi berarti napa banter. Kaitannya dengan iki napa? Tapi nek zuhur jelas niku arep ketusir jane waktu awal tapi wajib bahkan sunah napa? Sunah bukan wajib dibaca keras li duhuri syiarin Islam ya, untuk memperlihatkan syiar Islam
ngetokake nek wong Islam ku ana, wong Islam ku akeh, wong Islam ku kuat, wong Islam lha ngene kan ketok niku. Dadi kadang perkara niku ana sing kudu ketokno. Dadi ana wong muni ngamal kok diketok-ketokno riya lu goblok. Teges mawon goblok. Lho zakat niku malah kudu dikon ngetok kenging to nggih. Zakat. Salat napa niku? Niki napa? Jumat niku kon ngetok sampai sing jatahe wektune niku alon kon banterke. Kaji kon ngetokno. Jadi ana sing kudu ketokno, ana sing ora. Jadi niki beda tipis antara riya karo wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Repote wong nek kadung ora seneng, atine peteng ora seneng, sithik-sithik selak diwantem riya ora paham, kurang ngopi, kurang ngaji. Hawane sana arep keribut rabi kurang ngopi. Ya wis ngene ya. Dibanterke mau krana niduhuri syariat Islam ben ketok. Dadi harus muni syiar kan diketok-ketok. Awake dhewe kan sering dengar syiar Islam to nggih. Oh, ngaji syiar Islam, salat jamaah syiar Islam, kaji syiar Islam. Syiar niku maknane diketokno, diumumno, disebar, dicetak-cetakno ben wong kuwi ngerti. Nek arep melu sandine gen ketok melu, nek arep musuh sandine gen ketokmu musuh. Jelas. Ya. Wa surutu sihatiha utawi pira-pira syarate sae Jumat iku sitatun ana 6. Syarat sahnya Jumat itu ada 6. Ya. Sehingga Jumat bisane sah. Niku nak mau kan sing kewajiban saiki sah ben Jumat niku dadi ngoten ya. Al awalu utai sing pertama iku iqamatuha nglakoni Jumat. Fi abniyatin ing dalam bangunan misron padha uga ana ing kota kanat anane abniyah au qaryatan utawa desa. Fala tuqam moko ora kena dilakoni apa Jumat fi sakhra'i ing dalam ora sahara. Wa ing kana sanajan ta ana iku fiha ing dalam sahra apa khiyamun omah kemah. Terus saiki yo tenda nggih. Tenda perak. Wadhabitu ma utawi kaedahe panggonan. Batasane panggonan tukomu kang entuk dilakoni fiha ing dalem maknane tempat atau daerah panggonan. Apa Jum'atu salat Jum'ah iku panggonan atau jarak yang tanimu iku jarak yang tanimu kang dadi tercegah apa al-qasru nglakoni salat qasar qabla mujawizati ing dalam sadurunge nglewati Fasyamila mongko memuat apa pengertian tuqamu fi jama yang tani qasru al masjid ing masjid al kharij kang ana ing jaba anil balati sae negara. Yani masjid yang di luar negeri, di luar daerah kita bertempat menetap untuk melakukan sholat Jumat. Bi'an khoroba artinya klan yen to rubuh apa bangunan-bangunan baladi kang ing dalam antara negara wa bainahu lan ing dalam antara masjid lakin lam yahjuru tapi ora ninggalake sapa akeh to penduduke hu ing bangunan-bangunan bal yatarad daduna bali padha lalu-lalang midar-midar sapa akeh ilahi maring rupane bangunan linah wis sholati karena sepadane nglakoni salat. Wa kadzalan kaya mengkono al masjid al kharija anil balad al masjidu te masjid alladhi masjid ahdatsuhu kang gawe anyar sapa akeh ing masjid bijani bil balati ora ing sampinge negara kang wis tau ke Jumatan mung fasilan hale terpisah
anha saking balad qalilan kan sithik tidak jauh-jauh ma'ataro dudil sartani mider-midere wong akeh ilahi mare masjid Syarat yang pertama iqamatha fi abniyah misran kanat al qaryah. Jumatan itu harus dilakukan dalam bangunan. Tidak boleh dalam apa? Ora-ora. Bangunan itu ora kudu rapet nggih. Sementing berbentuk bangunan harus diarani bangunan. Carane sanging-sanging niku tanah dipatok patok to. Sanging-sanging meneh kok isekat. Sanging-sanging meneh napa cara saiki dipondasi tok. Mbun cekap. Wadhabitu ma tuqam fihi jum'ah ma yamtanil qasru qabla mujawizatihi. Sekarang batasannya tempat ya. Batasannya tempat yang diperbolehkan untuk melakukan sholat Jumat. Panggonan jarak kita bolehnya melakukan sholat Jumat itu mana saja. Ma yamtanil qasru qabla mujawizatihi, yaitu tempat atau jarak yang tidak boleh untuk makan sholat qashar sebelum melewatinya. Maknanya jangan jauh-jauh dari tempat tinggal kita. Anu ya. Nah, awake dhewe wong ngaran kene karena selama tinggal ngaran. Selagi golek masjid sing ijek ning ngaran. Anu ya. Kecuali adalah perjalanan. Golek masjid sing ning ngaran. Jadi maknane napa? Setiap masjid kalau madzhab Syafi'i kan harus wong 40. Dari wong 40 itu maknane jangan sampai melibatkan orang di luar ngono ya. Boleh wong 40. Oh masjid kauman. Oh kauman piro ana wong 20. Yes lebet wong nyono 20. Mboten napa-napa. Selagi ijek napa boleh bahwa mayam tanul qasru qabla mujawizatihi, yaitu tempat yang tidak boleh melakukan sholat qashar sebelum melewati tempat itu. Hebat, makanya cara saiki berarti perbatasan kota. Ngono ya. Batasan kota. Jadi niki lebih benar untung barat. Nek Korea, dihitung Korea berarti saben-saben desa. Oh, nyanyono masjide kene kok mbok ana 20 kebon RW kono. Ya, niku makna dipersempit lagi. Ya sementing bon-bonan boten napa untuk genepi. Sementing tidak terlalu jauh ya. Untuk genepi 40 mau. Mula fasamilal masjid al-kharij 'anil balad bi an kharaba ma bainal balad wa bainahu lakin lam yajuru bal yataraddaduna ilaihi nawisallam. Oleh sebab itu dengan kata-kata mayam taniul qasru, itu suatu tempat yang tidak diperbolehkan untuk melakukan sholat qashar sebelum melewatinya. Sebahasan sholat qashar ini wis dijelaskan kaya ngono. Itu mengandung arti masjid yang di luar negeri, di luar negara, di luar di mana orang-orang itu berkewajiban sholat Jumat. Jadi misalnya ngundang si polke niki masjid, berarti awake dhewe ya masjid ning pinggir desa niku misalnya ning Sirotone Sendang Rejo sudah bisa. Wong kuncen Jumatan ning Kauman itu diborken kemau. Ngenapi nawa wong 40. Bi an kharaba ma bainal balad, artinya kalau bangunan-bangunan di antara negara yang berhubungan. Nah, niku do rubuh. Berarti misalnya kene ana masjid terus kuwono desa kono omahe itu ambruk kabeh. Mestine kan do misale gempa gitu. Gempa iku babet lakin lam yahjuru bal yataraddatuna ilaina misalah. Jadi misalnya kene gempa terus kabeh do ambruk. Tapi kita itu tidak meninggalkan tempat ini, desa ini sama sekali. Cek kadang rene mbah nek perlu salat tok. Dadi ning bekas masjid, puing-puing masjid ke salat ke Jumatan. Masih difungsikan itu jek sah gawe Jumatan. Meskipun tidak sudah dihuni nggih. Tidak dihuni tapi ya ora ditinggal. No, lam yahjuru maknanya tidak meninggalkan sama sekali.
sekali tapi bal yatarot dadunya. Kadang ijek diing-ingok, disapu. Meskipun ngingok iku mbong pergo salat tok. Pun punya masjid ditilai ke salat Isya. Syukur itu. Niku ke Jumatan ijek kan kena. Wa kadzal masjid alladzi ahdatsuhu bijanibil balad munfasilan anha qalilan ma'a taradudihim ilahi. Begitu pula masjid yang dibuat baru oleh orang banyak di samping negara secara terpisah, namun terpisah tidak jauh-jauh dan hanya orang-orang itu lalu-lalang ke situ. Jadi meskipun ning kene wong desa kene nggih masjid ning alas ngono ya. Ning alas. Ora gawe napa nggih? Tidak ada orang yang bertempat di situ. Tapi wong kene iki ronarun. Ya. Mbah wudu, mbah salat dan seterusnya. Tidak ada penduduk di sekitar itu. Ya, masjid anyar, misalnya kene wis ana masjid. Njur ora rukun, biasanya kan masjid-masjid ora rukun. Ora kono ora ke. Wah, masjid kan rukun. Nah, niku kan taat di Jumat kan asli tidak boleh berjumlah dalam Jumatan. Mane satu desa ora napa kudune niku Jumatan niku siji sak nggon ngono ya. Tapi nek pancen ra iso dirukunake. Mbok imame piye to? Wes ngono lah kasuse. Lah iku akhire gawe masjid dhewe ning pinggir desa. Sah. Jadi akhirnya taat duduk Jumatan lebih daripada satu yang karena tidak bisa dikompromikan itu menjadikan boleh daripada nopo ora Jumatan. Jadi kaidahnya atau undang-undangnya apa nih kok? Lali kok, lali nah. Sementing ono sing dilaleni. Berarti kan wis tahu apa? Nah, orang sing dilaleni kira apa? Wah, aku lali. Cek mending daripada aku ranger. Ngono to nggih. Wah, aku kentekan duit daripada aku ora duwe. Nah, ngono kentekan duit luwih apik daripada ora duwe. Nah, ngono berarti nek kentekan duit maune duwe ora duwe. Pikiran dhewe. Aja ngeluh Pak Sotik, aja ngeluh, aja semangat. Endi mau? Asani utai yang kedua. Iku matuha nglakoni Jumat bi arba'ina kelawan wong 40 muslimina kang Islam kabeh mukallafina tur sudah wayahe terbebani untuk melakukan syariat. Maknane akil balik wis dewasa akal normal. Ahraron kang merdeka dzukuron kang lanang-lanang padha sing kewajiban Jumat mau tapi niki mustautinina yang bertempat tinggal tetap menjadi penduduk asli, bukan kontrak, bukan perantau, ya. Nanti ini harus dibedakan. Mustautin niku penduduk asli alias kakak. Nek mukim niku nama perantau, penduduk kontrak, penduduk ditugas APRI PNS mukim. Syaratnya Jumat bisa sah harus dikerjakan 40 orang jamaah. Ini umat Imam Syafi'i. Tur 40 wong Islam kabeh. Tur kalau kabeh merdeka kabeh lanang kabeh. Mustautin berpenduduk tetap di situ. Wis punya kakak cara saiki nggih. Punya kakak. Mboten kontrak. Mustautin berumah bertempat tinggal tetap bimahali iqamatiha ora ing dalem panggonan kanggo nglakoni jadi bertempat tinggal tetap di mana sholat Jumat itu dilakukan. Misalnya wong nanti, ini Mapagan, masjid niko perumahan gawe Jumatan. Didrise perumahan kuwi sing bener-bener duwe omah ning kono wis ana 40 apa? Sebab perumahan iku sing kontrak ya nggih to nggih. Pak Harif dia kan kontrak ning Bandengan perumahan gitu, tapi kontrak. Lalu siapa ngerti kaya dokon kontrak. Itu berisik. Sampai RT ini harus sampai demi keabsahan sholat Jumat.
didaftar. Niki kene iki do kontrak antara sing kontrak berarti namamu mungkin dengan yang berpenduduk pasti mustatin niku akeh ndi. Terus mustatin wis ana 40 napa derek. Nah niku tugasnya jenengan sebagai RT. Bukan jenengan sebagai takmir ya Pak Eri itu nih. Kerja, lihat kerjanya ada kau pun lah yang anu nakang ora pindah sapa arbaun sitaan ing dalam waktu rendeng wala saifan lan ora pindah ing dalam waktu ketiga illa li hajatin ain karena kebutuhan yang tidak bisa dihindari. Kebutuhan yang penting. Maknanya mustatir penduduk tetap niku penduduk yang tidak berpindah-pindah, tidak meninggalkan tempat di mana dia bertempat tinggal tanpa kenal masa. Rendeng ya ning kono, ketiga ya ning kono. Kecuali karena hajat. Ya kayak sing wis kakak kan biasanya tetep ning kono. Andai kata keluar karena kebutuhan, mbah pas bisnis, gitu. Pas tugas. Berarti dikatakan ono abdi PNS. Omahe ning Ngarang. Ditugas ning Papua. Berarti status ning Papua ning kono mungkin ning kene mustautin. Berarti pas ning Papua niku napa hanya berkewajiban Jumatan. Yes. Mustautin ning kene. Lah niku sehingga dia kembali ke Ungaran. Niku nanti tergolong lagi sebagai syarat sahnya Jumat. Bisa gawe ngitung wong 40. Wayah rumulan haram apa safarulungan. Walau qasiran senajan toh cedhak alaman kang gene wong tarzamu kang wajib hu ing man apa al-jumatu salat Jumat. Ba'da tulu'i fajri yaumiha ing dalem sause mlotake fajare dinane Jumat. Illa ingkana aini lamun ono illa ingkana aini lamun ono iku yumkinuhu sapa wong iku yumkinuhu mungkin memungkinkan atau mungkin ing wong apa ayusoliya yen to salat sapa man ing Jumat fitori kihi dalam dalan lima. Dan haram untuk bepergian meskipun dekat. Dekat itu berarti jaraknya tidak ada 81 kilo. Kene Kudus itu termasuk dekat nih. Rono wolung siji niku haram. Pas dina Jumat lunga haram. Haram iku mau awas alaman tarzamul Jumat. Bagi orang yang berkewajiban sholat Jumat kayak kula jenengan. Mula kula jenengan ikle kowe iso nak lunga ya bar Jumatan wae. Ba'da tulu'i fajri yaumiha setelah masuk waktu pagi. Jadi bar waktu masuk sholat subuh fajar sodik. Kok lunga ning Demak ning Kudus haram. Bagi kita nggih haram. Illa ingkana yumkinu ayyusoliya fitori. Kecuali kalau memang memungkinkan untuk sholat Jumat di perjalanan. Desa ini serba mungkin. Makanya akhirnya sholatnya orang napa lungane orang haram. Kita mungkin. Jadi wis jam 8 lunga, bosok jam 8 lunga. Ora apa-apa nek ancen wis arep lunga jam 8. Asale kan haram. Haram to nggih? Tapi niku mau nek orang memungkinkan untuk bisa sholat Jumat di perjalanan. Saniki awake dhewe nggo mobil. Nggih to nggih? Setiap jalan iku ana masjid. Sangat memungkinkan to ora mungkin gitu nggih. Bukan hanya mungkin, pasti iso nglakoni sholat Jumat. Jadi jam 11 budal saka kene, jam 12 tekan Demak mandeg sholat Jumat. Wis nilai hukum haram dan lunga sholat Jumat. Paham nggih? Karena sangat mungkin kita melakukan sholat Jumat di perjalanan. Mereka mobil pribadi. Lah kecuali nggawa napa? Lunga di Jakarta numpak napa? Sepur. Haram. Coba ning Jakarta numpak napa? Mobil pribadi karena sewaktu-waktu bisa napa? Mandek gitu. Tapi nek sepur mangkat jam itu tekan Jakarta niku berapa jam? Ora iso mandek kendaraan Jumatan haram. Paham nggih? Karena tidak mungkin untuk berhenti untuk sholat
Jumat. Paham? Paham? Ya paham, mau tak terangake kok. Lho jaraknya lebih malahan itu saking lu ngomong si apa? Walau qasiran itu saking lu ngomong cedak. Ngono lho. Dadi ora kena biasa lu ngene cedak bong ning Semarang kok. Itu ora apa-apa tetep popo, tetep bermasalah. Jadi wong ngarang kula jenengan jam 12 katakan masuk Jumatan. Jam 12:04 lunga di Semarang. Bagaimana hukumnya? Lihat, masih memungkinkan tidak kita untuk sholat Jumat di jalanan? Ini kini Semarang katakan apa jam kini Banyumanik 15 menit. Kan jep mungkin. Sholat di Banyumanik, sholat ning nanti Budak Payung. Berarti nanti harus berhenti untuk sholat di situ. Akhirnya hukumnya apa? Haram jadi imam. Secedak itu pun maksudnya. Lah kok meneh sing jauh. Jadi ojo nggih alasan lu mau cedak, ora apa-apa. Yang menjadi haram dan tidaknya niku bukan cedak dan adohnya, tapi kamu nanti bisa nglakoni Jumatan apa ora. Yakin apa ora? Mungkin apa ora? Nek jelas ndak mungkin krana numpak bis napa niku jenenge? Bis jarak jauh. Sepur lah. Jarak jauh kan tidak semua boleh berhenti dong, nggih. Bis malam ngono. Nah, ini berarti tidak boleh, hati-hati. Awake dhewe napa kaya salat napa niku punya mobil pribadi hilang. Jadi besok wah kita enggak usah rasa berat lunga yo jam 10 atau 11 mangkat. Teko rene mek ayo budal. Haram lho se wong aku yakin kuning Semarang atau ning Demak ning gak payung iso salat ngono lho ya. Au yatadarraru utawa tampa mlarat utawa tampa gak enak sapa man bitakhallufihi kelawan kerine man an rufaqati saing kanca-kancane man. Utawa kita niku kula gambarke mawon, besok kan arep lunga. Kula ngeyel Jumatan itu Mbak. Lah sementara Pak Sodik Pak Haris ora nek Jumatan tak tinggal. Nah niku berarti kula sebagai kula lunga nek wis jam 10 saka kene mau boten haram. Karena aku nek ngeboti Jumatanku ditinggal. Faida safara mongko nalikane eling lunga sapa man hina idir ing dalem nalikane mengkono ya tadarrur la yajibu mongko ora wajib ale ngatasi man apa fi'luha nglakoni salat Jumat fi tariqihi ing dalem dalane man. Oleh sebab itu nek napa lunga kok kasih mau ditinggal daripada ditinggal ya wis ora Jumatan kan kabeh. Mboten napa-napa niki kalau memang apa yang lainnya ya terburu waktu atau apalah kita ngalah. Jadi ini mergo wegah Jumatan tetap hukumnya apa haram gitu ya. Wah serasa Jumatan wae. Nah, terus kowe daripada Jumatan napa ngulur-ngulur waktu as ngantuk. Nah niku wis lain haram nggih. Jadi ya tadarrur iku maknane ada kebutuhan yang atau sesuatu yang tidak bisa dielakkan untuk kita cepat-cepat untuk tidak berhenti di masjid. Jadi hukum kewajiban Jumatan apa hina. Mugi-mugi manfaat barokah al-Fatihah.